Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Ajeng mendem kucing. Badhe plesiran ngono. Wong jenenge kemesraan iku ajeng shopping ta apa mendem kucing. Bersikap adil, mengimbangi ngono. Ya toh Mas, mau carane mesti hidup semati karo aku kok malah rono. Carane kok aku sing dadi tresnamu. Iya. Ora bisa. Dadi apa-apa kowe janji ora bisa. Dadi apa-apa kowe karo aku. Apa pilih kungkat nyawamu. Janjimu karo aku tak belani aku dijodhokne karo wong tua aku tak belani aku tresno karo kowe. Iki ketoprak tang rusak masa depan. Rikmanipun rambutipun menika aduh wonten bledukipun Eman. Iki rambutmu ana tikuse aduh. Iki ning kene iki rada gatel iki rada. Oh, niki wonten. Oh, iya. Aku ya gatel. Iya. Sik tak kukure. Ya iki lho gatel. Lho iki lho gatel. Mbok sing romantis kok Yo Sigit ngene to padha aja ngantek kalah. Yo ini ape ngopo wong. Selamat malam ya ahli kubur. Malam Mas malaikat. Ya ora. Kowe tak lene ahli kubur semene kok kaya mingkup raimu kaya wedi ngono ya. Nggih, Pak Igit. Wong urip niku bakale mati. Jangan takut menghadapi kematian, Jo. Ngono. Dadi sering-seringlah kita berdiskusi tentang kematian sehingga kita takut melakukan perbuatan dosa. Mergo ngelingi arepe wong urip bakale mati ngono. Lha dijak jagongan perkara mati terus mingkup wedi. Kowe nek jenenge mati ning dinggon ki yo gelem-gelem ae ning nek iso yo sing rondok suwe to Pak Igit. Oh nggih. Tak dongake Mas Julang sehat panjang umur. Amin. Umure dawa nganti tuwa. Amin. Pokoke urip terus nganti wong sak donya wis do mati sampean urip dhewe. Nggih ampun ngoten maksude nggih samadiyane urip iki samadiyane. Lah nek terus karek dhewean iki aku pe nyapa. Iya. Sinden-sinden ra ono, kafe-kafe tutup, wayangan wis ora pati ada nanggap. Nggih samadiyane mawon. Samadiyane nggih. Dadi Pokoknya- secara filosofi pelajar hidup urip kuwi samadiyane. Leres kudu meguru panjenengan Bapak Hanafi. Oh nggih. Piyayine Prasaja. Dik awan kula jagongan nuwun sewu Bapak mboten ngertos dalem menika panjenengan malah jagongan mbek aku malah tak jaluki udut Pak. Wong iki sembrono. Nggih lah wong melok ribut karo nang dulur-dulur kanca-kanca melu nata-nata ni angkat-angkat dhewe. Walah Mas kula panjenenganipun Prasaja estu. Jebule Pak Hanafi menika ingkang kagungan nggih. PT Puja Perkasa. Luar Iki biasa. rencanane sok dadi hotel, resort, ngono kuwi penginapan, rumah makan. Wih, Ya. nggih. Urung ana setahun wis dadi blegere kaya ngene iki. Jo. Urung ana setahun nggih Pak Igit. Wis pokoke melu ndonga awake dhewe nyontok Bapak Haji Hanafi kenapa bisa sukses lho. Asma Kinarya Japa. Lho. Asma Kinarya Japa. Lho, dadi biyen ki panjenenganipun diparing asma Hanafi. ana tegese. Tegese menika ingkang dalem pelajari menika orang yang lurus mukmin sejati dan orang yang benar-benar beriman. Lho, kene kok Pak. Dadi ulang tahun iki ke-17. Heeh. Siji karo 7 dijumlah ana 8. 8 ku bilangan yang sempurna tanpa putus. Wow. Mula rezekine proyeke ya berputar terus tanpa putus ya, Jo. Tanpa putus rezekinya melimpah ruah dan manfaat untuk semuanya. Ulang tahun kang kaping 17. 17. Saka tembung 7 lan 11. Lah, Entuk pitulungane Gusti Kang Maha Welas, Maha Asih. amin Pak Igit. Wis Nggih. tenan wayangan bengi iki luar biasa. Gek mangan wae aku ngantek bingung leh kunjuko. Kok bingung? Tutupe angel ora karuan lho Pak Igit. Tak ubengno rene buntu. Petugase nun sewu Mbak nek ngengake niki pripun. Buka niki. Iya, buka niku pripun aku lho. Lah ning omahe paling mentok wakul pring lho Pak Igit. Oh niki kabeh sarwa diladeni. Aku wis mangan ngono Pak Heri mau mie asli, mie godhog asli, Borobudur Pak Sigit. Oh nggih, kok nggih mie. Wah, mriki napa to Pak Igit jeneng iso seragam.
Kok iso seragam? Lorong Borobudur, rumah makan Borobudur, joglo Borobudur, apa-apa jenenge Borobudur kabeh. Tak kandhani, Jo. Pripun to Pak Igit? Borobudur itu nama kecamatan. Oh, Desane Ngargo Gondo, Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang. oh bakul pecel lider ya rondo pecel Borobudur. Iya. Oh, pirang-pirang. Nggih. Kesuksesan berawal dari 0 untuk menuju 1 loh. Wow. Satu tujuan Pak Igit loh. Iya, iya. Panjenengane luar biasa. Bengi iki gek wayangan sinden tekake kabeh bintang tamu full, yoga full. Ning transit mau ya wah iso koyok lampu disco. Kok iso? Mbak Lucy angger lipenan mati. Walah. Wedaan sithik mati. Walah. Kuwi kabele kurang kenceng. Niku pun dikencengi malah balone ora iso mati neh. Nggih, nggih. Wonten Mbak Lucy Brahman Oh, nggih. karo Mbak Elisa. Puja Perkasa. Coba-coba Mbak Elisa sih. Oh Mbak Elisa riyen to Pak Igit. Mas ojo diperoki. Ojo ditinggal tapi tetep kehiburan. Yo seling itu budaya. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu Macange Yulimbo Sugeng Rawuh Nggih. Sugeng Rawuh wonten ya Magelang sih. Wah, sugeng kok sugeng. Nggih, sugeng. Nggih Borobudur menika. Nggih, Ya dibilang aku nek diomongi iki cedak Jogja ya cedak Jogja tapi dudu Patio Jogja gitu. Oh, gitu ya. Iya. Iya. Yes. Patio Jogja. Pancen nganu kok Mbak Elisa nek caturan dialog kaya ngono mergo iki ora trahtus Jawa ning bapak ibuke saka Sulawesi. Oh, mboten piyai Jawa. Kapangapunten sowan malih Pak Haji Rumiyin pun nate Mas Seno. Nggih kalian Pak Seno. Wonten dalem Demak Nggih saderengipun Covid menika. Covid. Wah, Covid kok kopet. aku Nggih. pikir ngantek luwara kabeh Pak Igit Napa ndasku. to? Kopit ya dadi kopet, sugeng ya dadi sugeng. It's okay, don't worry. No Yeah, problem, I'm yeah. so sorry about that. Okay. I'm so sorry about that. Yes, because Can you understand what I speak? no, aja sing ngomong kuwi malah angel. Tapi ye. Ya mengaturkan dan berdoa. Yo, derek mangayu bagyo. Ya Nggih. derek, Yo, derek. derek mangayu bagyo. Derek iki sing disewake menggone Pak Hanafi lho. Derek. Derek. Nah, Derek. Iya. Derek mangayu bagyo menika pitung belas tahun. Pitulas kok 17. Pitulas. jajal latihan Pitulas. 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 Aku ki asli kene kok. Pitulas. Cedak aku. Kamu berapa jam tekan kene? 5 jam setengah. Ya aku mung saja mo. Berarti yo akurat aku. Oh ngono ya Yo. wis. Ya. Sah ora ayu takon mulih tenan ini. Ulang tahun yang ke-17 tahun. 17 tahun. Ya Puja Perkasa muga-muga semakin anggone ngrembaka anggone ya bisnis ya iso marake buka lapangan kerja kanggo sedaya menungso. Wes ya menungso. Nek omongi sing penak. Membuka lapangan pekerjaan untuk masyarakat banyak. Masyarakat. Ya gitu. Pokoknya semakin meluas SDM-nya. Nah, ngono. Ya, Kok terus kanggo menungso. saya bako, Amin. saya awet ngeremboko. Amin. Amin. Ngeremboko dadi ngeremboko. Ngeremboko. Mbak Elisa sampun makaping-kaping dipun timbali Bobo Haji Hanafi sekeluarga nggih. Nggih mboten kaping-kaping kok. Oh. Nembe ping kalih putih. Oh, Kalih iki kok. nggih. Nggih niki kalih saged sowan malih kok tasih kemutan. Nah, kemutan bener. Kok nek Kemutan ngaten lho. Ya dasaripun Pak Haji menika lembah manah sanget. Nggih, dadosipun
Gula baru jalan itu udah langsung ditawari itu tadi loh. Ditawarin apa? Ya makanan-makanan pirang-pirang itu tadi. Oh yo. iya. Oh, arep bakmi Jawa, apa bakmi rapati Jawa. Ya ora ono bakmi. Bakmi kok bakmi Jawa Jawa tok ana rapati Jawa bakmi sing piye? Apa Iya. campur pitik utoh ngono piye yo? Tergantung doke. Oh. Iya. Ngono ya, tergantung doke. Nek doke yang kampung kan namanya ndok Jawa, Ndok dan di Jawa. bakmi Jawa. Oh. Tapi nek rodo nasional ndok negeri beda. Oh iya wis. Ya. Apik nek ndoke jolang. Ampun. Oh, piye nek ndokmu? Aja tenan. Ndok kisut. Aja wong iki kecepet wae gringgingen ya. Ya, pokoknya doanya buat Pak Haji semoga diberikan kesehatan Amin. selalu, panjang yuswa berkah, Amin. anggonipun momong seluruh sumber daya, juga karyawan, juga keluarga. Amin, Muga amin. diparingi kesehatan. Pelok di pelok. Iya, duke kabesan karo Mbak Sinten? Lucy Brahman saka Ponorogo, Wih. Jawa Timur. Niki diaturi mriki pindah. Iya no. Oke. Mas Mbak Lucy, Mas. Wah, ngopo Mbak Lucy? Lagi diaturi mriki. Oh iya, di spoti ditembangke no. Napa sing pas wae iki? Numpak perahu layar mergo Mbak Lucy iki piyayine bakoh kokoh Wih. kaya perahu sing nerjang ombak. Ae. Syuh. Yo, perahu layar Mbak Lucy. Sugeng dalu sugeng rawuh wonten Magelang Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah luar biasa, suatu penghormatan. Terima kasih saya aturkan kepada Mas Sigit Arianto. Nggih. Berkat lantaran panjenengan saged sowan Bapak Haji Hanafi. Haji Hanafi. Bidal saking Ponorogo Jawa Timur tabuh pinten? Wow, kalau tabuh jam 1 siang. Jam Luar 1 biasa. siang. Nggih, wow, bidal saking mriko walah udan mboten ketok napa-napa. Tapi saking semangat kawula Nggih. badhe sowan Bapak Haji Hanafi. Bapak Haji Hanafi. Kula wis ora ketok dalan wis tak terjang. Halus. Kok nguri bodimu kaya bodi Borobudur. Kok bodi Borobudur? Aduh kadung ngene iki yo tenan lah ngisore iki cara disumeti kutukan ngono ra yo pas. Lagi pinaringan sehat to Mbak Lucy? Alhamdulillah untuk pangestu panjenengan sehat. Saya juga remen sangat mriki piyai-piyai sukses sami rawuh sedaya. Nggih. Ada senior saya menika dalang kondang saking Magelang, Bapak sinten mau? Bapak Jumbo. Alhamdulillah. Artis kondang Mbak Elisa. Nggih. Wah, ade wedok niku lek sering teng Jawa Timur nggih pinanggih. Panjenengan nggih sehat wau tabuh pinten rawuhipun Kang Mas? Kula repet-repet sampun dugi mriki subuh mau dugi mriki mergo wau dalu teng Yogya terus bablas mriki. Masya Allah luar biasa, matur sembah nuwun. Sami-sami. Nggih. Ya. Mengucapkan apa datang PT Puja Perkasa yang ulang tahun ke-17. Padha-padha Luar biasa. donga. Saya ucapkan selamat dan sukses khususnya kepada keluarga besar PT Puja Perkasa. Perkasa. Nah, Puja Perkasa. Jadi niki yang bergerak dalam bidang konstruksi, Oh, kontraktor. kontraktor. beliau. Nah, bener. Gawe dalan tol. Loh, kula- Gawe jembatan. Loh, dalane apa mau wong lanang? Dalan lanang. Apa kok wong lanang? Tol. Enteng-entengan. Jadi bapak itu usahanya macam-macam nggih leres Mbak Elisa. Nah. Jadi konstruksi bangunan terus napa wau? Ayam sapi. Peternakan. Ono sapi, limosin. Wah. Sing ngene aku Ha, mah. iki awakmu sesuk aja mantuk. Iki mang nyapa? Limosine ora ana tunggale, Brahman dereng, Pak, niki sesuk. Ingoni sisan. Kula wajre lho Mbak Lisa kan pun sowan bapak kali ibu. Nah. Kula ki arep sowan gek wani ke orang no. Lah ora nyopo ra wani. Onde awan karo aku wae panjenengane biasa, Mbak. Lah
Bapak kagungan sapi yo engko aku ora oleh mulih. Ora apa-apa kowe sapine timbangane mak kono. Engko dikandhani aku. Nggak dikandangnya dige babon sampean. Lah nggih. Luar biasa, semoga sukses selalu. Tambah ngeremboko, Amin. bermanfaat bagi masyarakat Indonesia Amin. pada umumnya. Luar biasa, ganjarane kathah karena membuka lapangan kerja Ana untuk sekolah warga barang masyarakat. iki, Oh, ana gitu. sekolah awakmu ora ngerti to. Ning Demak Yayasan Demak. Hanafi. Yayasan Hanafi niku bergerak di bidang khusus anak-anak yang perawatan khusus nggih, Pak. Oh iya, kowe roh ae. Aku Kok iki ngerti? pasien kono biyen kok. Loh, Mbak Elisa, tak aturi. Dadi iki jawane nyon sewu mau ki ngrasani Pak Hanafi. Oh, ngerasani piye? Iki cara ketan iki. Iki no. Apa Cara ketan. koro kenton. Coro nganggo kethu lho. Nyon Awakmu sewu, malah nyuwun ora sewu. ngerti. Ah, Aku iki piye? biyen sing dadi kian santang. Lah Yang santang apa lagi? Yang santang iki putih gede dhuwur ganteng lho, kowe diwedaki malah bulak Lah rupane iki kok. kena krawukan begone Pak Hanafi kok. Mau ngrasani kene ndek Apa kene. ngrasani Aku seneng apa? karo Mbak Elisa yu. Piyai cantik, luar biasa ya ta? Iya. Ya dalang kondang. Jajal-jajal kene masyaallah. Lek dijajar nyuwun sewu ya nyuwun sewu. Pripun Mbak Lucy? Lek dijajare kaya midogdari nyangking. Kirek. Nggih matur nuwun niku wau badhe matur ngoten niku wau nggih. Kirek keciliken. Lah apa? Asu. Kok nesu lho, seniman ki ora pareng nesu apa nek disanding wong ayu kaya ngene iki lho. Ora sithik no. Tapi pomo padha-padha milih kowe duwe bojo aku karo Mbak Lisa pilih. Milih sapa aja? Iya. Dipikir tenanan. Masih ana ngene kaya asu ya milih iki ya. Kleru kowe iki. Lah kok kleru Duwe nyapa? bojo ayune kaya Mbak Elisa kaya ngono iki malah ndang disedakne tanggamu ndang mati. Lah kok- Merga bojomu kayunen. Lho, lah nek Jolang iki kok nggonceng bojone Elisa apa or kalos ras. lah nek Ora tak kalos, bojo ras. awakmu wi terus wong-wong piye? Lho duwe bojo aku ya ora apa-apa awan mbok tinggal teko ngendi-endi nek sing nemu to ya. Alung di bojo Elisa didongakno mati cepet sebelah nek di bojo awakmu. Piye? Matine loru alon-alon kowe. Lho, kowe kudu syukur lek Mbak Lisa ki kan kayunen lek kanggomu. Iya. Duwe bojo langsing, duwe bojo sing gedhe kaya aku, umpama kowe ra duwe dhuwit nara ra nukokne apa-apa kan bojomu pangga gedhe. Oh, dadi ketok susah ora ketok ngono ya. Susah ra ketok. Mbak Lisa ki nakmu. Wau ngrasani nyuwun sewu nggih. Ngrasani Kalau apa? kita kan nyuwun sewu lho Mas Sigit. Mau ngrasani. Bocah kok wati. Ngrasani bapak ngene. Alah, bapak iki anu ke lho, apa iki jenenge? Joglo. Joglo. Mas Sigit. Berikut. Pamer dhek. Bapak is joglo iki pira to iki? Sukune pira to? Sokone pira sokone? Pirang belas ngono. Alah, pira iki paling 16. paling mek 20 ngono. Paling mek 20 nggon aku pira 50. Gone iki Bulang umuk. Takonono. 50. Cekake 50. 50. Mosok iki ne 50. Sikit. Tenanen. Wis aja tak urus kok iso cagake akeh men omahmu ki. Alah, bapake kalah omahe karo aku. Nun sewu ngono. Pak Igit. Piye? Perkara cagake akeh niku ora perkara apik Pak Igit. Lah piye? Nggih perkara ndoyong iwa tak jagaki, ndoyong nengen tak jagaki. Niku terus dadi tumpuk-tumpuk. Layak aku nyawang omahmu kok sombong. Lah pripun? Omah kok ngene ndak. Omah malang kerik. Layak kok sombong dangak ngene arep malang ngrik ngene. Lah, lah. Jebule ndoyong mengguri to aja kae. Nggih, malah wingi tak tinggal Jumatan malah ambruk siji ngono Pak. Sujud. Gon-gon terase. Wah, ning tak syukuri saestu Pak Igit daleme menika menjadi inspirasi dan motivasi. Oh. Gede kayu tenan ke koncoku dalang Rembang kae. Wow. Ya padha iki ya. Iko malah nganggo ritual ngadeke kok. Lah kok iso? Saurunge papan iki coplok aja ngantek mbok demek engko mergo mlengkung. Wong ki cor-coran ngono. Ya ya. Ora apa-apa ning kapan-kapan muga-muga ketularan nggih Pak Igit. Nggih, amin, Bisa amin. sukses kaya panjenengane. Mau wis tak solawati kok tak demek karo tak solawati. Nggih kula nggih Engko dalem ketularan. ombone kaya ngene pe alah aku ya ngono. Dadi Mbak Elisa karena panjenengan ingkang asring sowan mriki saya nembe pindah niki alhamdulillah sowan. Bisa sampai Borobudur. Iya, saya mboten ngertos piyai mriki niku remenane napa mengke lek kula matur kekaran nyuwun Boten pangapunten. napa-napa remen.
Besok bisa mampir sana itu. Kayak tinggal kan itu 6 langit dari sini itu. Apa itu yang tinggal Itu apa lampunya? 6 langit itu. Lampunya kendil-kendil itu apa itu? 6 langit nanti so nyawang opo-opo sih kok kono. Oh iya, Oh, apa iya. itu? Ada request dari Oke. Bobo Haji Hanafi tadi. siap, nggih. Ada fragmen ketoprakan. Fragmen Slender, ketoprak. slender. Lakon menapa niku? Yo kira-kira sing julang bojone loro, sijine cemburu. Sri Huning karo Kumala Kumala Retna. Retna. Wah. Ngerti ora aku? Ora aku diandani wae Ya, lakone. wis, kok. Aku dadi sopo? Kowe dadi Sri Huning. Sreune. Julang dadi Wiratmaya. Ya. Iki Kumala Retna. Retna. Ceritane kamu nanti saya terima cintanya di sini cemburu gitu ya. Oke. Yes. Iya, gandrung sik nojo. Jumbuh lawan request-e Bobo Hanafi podang kuning. Oh, ngaten. Request podang kuning pepeling caping gunung gubuk asmara. Alon-alon nggih Faigit, Nggih. suasana. Sing gandrung Elisa. iya. Niki ceritane kula sing mbok wek ngoten. Iya. Kumala. Kumala Retna padha senenge urung dadi Oh, bojone. iya. Kumala Retna, Kumala Suradi. Sing direbone kaya Bathara Kala. Awakmu dandan ngene kok kaya dukun santet. Iya, nyaket kowe iki. Menghormati bapak kali. Dadi ceritane Kumala Retna ning jero sik, Oh. karo Wiratmaya ning jero. Sing tampil mung Sri Huning Oh, nggih Elisa. nggih nggih ngene kene. Sing elek-elek delehne sik. Dadi Lam renang sih. Elisa monolog. Oh, iya. Apa ya bisa ya aku Nyanyi. urip bebarengan sesandingan kan Kang Mas Wiratmaya. Oh, iya. Nek Julang krungu apa ya bisa kowe terus Nah. metu bisa. Oke, Pak Igit. Iya. Kentongane ndi? Kene. Arep weng. Tutuk tutuk tutuk. Ana jroning taman sing gede banget kaya ngene. Rasaku saya gesengsem, aku saya tresno. Apa ya iso ya aku nyanding Kang Mas Wiratmaya iso bakal ana ning pendopo kono sesandingan bar kuwi nyemplung blumbang iso nglangi bareng-bareng. Apa bungae aku? Up. Kalimatmu aja dawa-dawa sa. Piye piye? Aduh. Apa ya bisa ya? Ndi mau raine? Wah. Ngene. Ngene. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ngono Titik. tok. Lah apa kowe karo nglangi-nglangi barang kowe? Kuwi ana blumbang kan direspon. Dajo. Suwi men aku nganti ora iso omong. Apa ya iso aku sesandingan karo Kakang Mas Wiratmaya sajrone pendopo kono aku iso sesandingan nampa tamu sing akeh banget panganane pirang-pirang engko Mati dening aku kowe. Blatak. Sik, Up. Sa, Elisa. Iya, Dialogmu untuk Tiyu Wiratmaya. Ya. Apa ya bisa ya aku sandingan karo Mas Wiratmaya. Titik. Wis Titik. muni ngono. Oh, cek kan opo bisa ya titik. Iya. Iya, balene. Oke, beres. Ora iso melu terus ae. Ana ing sajroning taman sing endahe kaya ngene. Aku nyawang ana pendopo sing gede banget. Apa ya bisa ya titik? Titike iki aja diomongke. Ngene lho, ayo do adus bareng kowe. Ben bisa. Apa ya bisa ya ngono kuwi kowe. Ya. Wes ora nganggo titik. Ya, apa ya bisa ya aku nyanding Kakang Mas Wiratmaya dadi pasanganku? Bisa. Ayo, mesti mulai mutah toh. Gandrung sing apik babangan kok. Apa ya ora ana sing liyane to Pak Igit sing jenenge Wiratmaya? Mbok sing rada ganteng ngono. Ora ono. Wis iki sing eneng Wiratbaya. Lah, wong ganteng Ngrongos. elek ini umpama dadi bojone sing dienggo gak raine wae kok. Nah. Ya wis tak tampa sak ono anane. Awakmu aku teko terus
cipiki terus apamu Nadian. Oh, cipiki Iya. itu apa? Cipika-cipiki. Iya, cipiki. Kai kanan ki kiri. Kok kena tenan tak imbe 50 ya? Ih, Rapopo. 50 siji. 50. Izin ya, Pak Iya. Haji izin ya buat. Apa mutah to? Iya. Bojoku ora kowe semaput to. Anadian wujud temong baksi. Oh iya. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Ajeng mendem kucing. Badhe plesiran ngono. Wong jenenge kemesraan iku ajeng shopping ta apa mendem kucing. Ki ayu nek bodho murah karuan lho. Pacaran. Ya pacaran, si Nah. dong cipiki. Kepengin munggah swarga apa ora kok. Larung tekan wis ngene lho, sakit lho. Lah piye kesempatanku ya pas Kumala Retna teka cemburu. wong ayu pun kakang ora bakal ninggalke katresnan. Tenan ya Kakak. Sedulur batu senyari bumi tak labuing temekaning pati pokoke. Pokoke sak lami-laminya sesandingan ya Kakak. Bakal tak ugemi janji bulan janji. Lah. Wis Mas Mirat Maya. Sik Mas. Apa wong wedok kuwi? Ceritane iki padha ayune, ora kaya malah medeni wong ngono kuwi. Aku ki Nek sok. iku ula. Ngene lho. Kaya ngono Kang Mas. Lho, wong wedok ki lek ngerti pacare, gendakan kat wong liya yo jelas marah. Iya wis. Marah. Ora apa-apa wis mbok amuk. Piye? Langsung ngono. Omong apa? Ngono kuwi. Ya ngono mesti jedek dhisik wong wedok wis pembawaane kokonane ngono kuwi. Lah, Kang Mas Wirat Maya. Iki sapa Ora. sampean kok tega karo wanita liya? Keki ngamuk ta nelek. Nangis. Lah, Lho, saking soke lho pacare sing ditresnani gendakan karo wong liya ki ya wong wedok ki ora iso ngomong. Kumala Retna. Katresnanku mung siji ya karo Sri Wuning kok. Sampean kok kaya ngono to, Mas? Kowe ora eling katresnan karo aku. Blas ora eling. Apa kowe ora eling? Biyen sak kamar karo aku. Jajale tuh ngomong, kowe kok tega iki sapa? Sapa? Syukur. Sapa kok ana wedok kaya ngene mbok rayu-rayu sapa? Janjimu kepiye karo aku? Sik Keki. Aku wis tresno lahir teko batin. Senajan aku Wis dijodohke karo luwih keles kabeh lho kepoyo iki lho, kepoyo. Kumung kepoyo. Joko yo bersikap adil, mengimbangi Mbok no. rayu Nyetong Kang Mas, pacaran wis hidup semati karo aku kok malah rono. Santai. Jarene kok aku sing dadi tresnamu. Iya. Ora bisa. Dadi apa-apa kowe janjimu ora bisa. Dadi apa-apa kowe karo aku. Apa pilih kungkot nyawamu. Modar. Janjimu karo aku tak belani aku dijodohne karo wong tua aku tak belani aku tresno karo kowe. Iki ketoprak tang rusak masa depan iki. Kok merusak masa depan piye? Lah wong sing kene, lah nek kene aku kaya entuk hadiah Pak Igit karo Mbak Elisa kaya entuk hadiah. Heeh, nek karo Mbak Lucy. Rene kaya kena musibah aku. Wis to sampean tangleto Bu Haji kae. Umpama bapake dilirik wong wedok liya sapa sing ora kuat? Sing kuat sapa? Mesti Iya. wong wedok nesu. Tapi kan Bu Haji ora kaya jenengan, Bu Haji paling ngene. Eling to Pak, wis sepuh, anakmu akeh, bapak mantuk wae. Ngono ora kaya ngono ngerti. Lah, Yo, Masa yo kowe kowe- genti nganu Jo, kowe genti ngerayu Kumala Retna didem-demi ditembangke. Aku tetep sehidup semati, awakmu sehidup iki tak patenane yo. Piye? Maksude tak Pateni Biyen rasa janjimu susahe. piye? Pateni. Biyen jare aku wong wedok sing paling mbok tresnani ning alam donya kuwi ora nang wanita liya kejaba aku. Iya.
Walah nasibku nek umpama bojoan kok kaya kerupuk Pak Igit. Kok iso kaya kerupuk? Alum cilik mati. Ya dirayu. Nano. Ayo aku aja kaya mangkono wong ae. Halus, ayo. Mak. Ayo. Ayo. Tak warna sapine Pak Haji lho kok. Ayo, kae pedhete urung ana sing ngemiki. Wis. Rayunen kono bojomu nom. Aku wis rasa mbok rayu ritek. Tenan. Iya, ora apa-apa. Aku rene lho. Mulih nek wong ilang ndase aja nyalahke aku. Ya wis, ya. Timbangane engko ndasku Ya, ilang ya. ora apa-apa, ora apa-apa. Sabar. Iya. Engko nek iki wis keturu aku mrene ya. Nano. Pengalaman iki pengalaman. Anu suarane kepengin selirahmu. Ora kowe kuwi ngerayu kono kok kowe sliramu. Heeh. Alus manis nengsem hati. Napa estu atur panjenengan menika to, Kang? Aku kaya ngrangkul bego Pak. Kuwedi ya. Wis to tampa ana nancane bojo siji langsing siji gedhe kan ya kudu disyukuri. Jo. Ngene ora aku nyedak awakmu tek mengkeret ngono lho. Kita kowe kene ndek bojo Mbak Elisa karo aku kudune yo seneng lho. Satu perpaduan yang luar biasa. Kayak alus monggo Mas Dahar. Yo engko lek bagian kusru-kusru. Alah Mas omahe kobong ayo Mas disebur banyu. Ayo Mas nyebrang kono Mas. Sak nek bis ora ndang mati. Iya. Lah aku tetep mati wong awakmu saking kasare mbok uncalno nganggur. Lah beda lek Mbak Elisa. Lah, Elisa. Umpama dijak nyebrang. Nih kalau Kang Mas monggo nyebrang wonten bus diares modar. Malah pas ya. Iya. Ya wis aku tak karo awakmu wae. Heeh, genti Kumalaretna Mbak Lucy senembang. Nah iya. Musuh. Ayo wong ayu. Wis menggen kula pangku. Iya, pangku jo. Nun sewu, Pak. Apa? Modele bojone kaya pule sing teng mriku e. Di pangku men ketok mesra. Salah. Aku wacana Yasin ben kuat. Kowe iki kok mesti ngenyek lho. Ora. Wingi-wingi karo aku gak ngono mbosok Ora. ketemu Dek Elisa ngono kuwi Wis, lho. ayo kene. Pangku jo. Kene, yo. Piye rasane jo? Duka Pak Igit, kaya-kaya kuwi dengkulku mblusuk ngono lho Pak Igit. Kok juwerumen nganti busuk. Kebayake kelandungan Pak Igit. Oh. Wis rasa pangku-pangku wis. Genti kowe jo sing nembang jo Kumalaretna digandrung. Guri kene kubota. Apa kuwi? Kok diesel. Kono kowe gandrung Kumalaretna. Lho rene. Angel-angel cemplung nih keluar renang. Syukur. Goleki Gusti Putri Sriuning. Gusti Putri Sriuning. Inggih. Kula Kang Abdi Gusti Putri. Oh, Kang Abdi, kene nyedak kene. Nggih, monggo mriki. Lenggah mriki mboten napa-napa Gusti. Nggih, Abdi, kowe saka ngendi Abdi? Nggih, saking resik-resik suket. Oh, resik. Nyun ngapunten pundake enten kotorane. Iya kok yo ngerti jenenge wong Lambi- rasa perhatian yo kaya Ora, ngono kuwi ya. ora. Senadyan Abdi ning kowe iki jan ngerti banget nek aku ki yo Ora sok sampe ngomong gregetan ora ngene. badakmu ki. lambemu ana solare. Iya ngobong kowe kuwi. Lho, Gusti Putri, Sia-sia kan. rikmanipun rambutipun menika aduh wonten bledukipun eman-eman. Iki rambutmu ana tikuse aduh. Iki ning kene iki rada gatel iki rada. Oh, niki wonten. Oh, iya. Aku yang gatel. Iya iya, sik tak kukure. Ya iki lho gatel. Lho iki lho gatel. Mbok sing romantis kok Ya Pak Sigit kan. ngene to padha aja ngantek kalah. Lho, ngene. Ping apa wong kono keluarga-keluarga rapat yo bahagia. Wis ben jenenge wong cemburu yo ngene. Abdi, sesuk awak dhewe mlaku-mlaku adoh ya. Yo, alamun to kula kasembadan palakrama kalian panjenengan Gusti Putri. Wah, badhe bulan madu wonten Magelang. Iya, ning Magelang kena, ning luar negeri ya kena, kok tak tumpake pesawat. Heeh. Ayo bulan madu aku pakne apa? Santai gratisan ning selulup ning kono kuwi wae. Nggon kolame Pak Hanafi. Ya paling gak ditumpakne apa wong kono numpak pesawat. Aku awake numpak bendoso. Ora sudi. Nggo ning Jalan dhewe.
ning Itali makan spaghetti kita. Iya, Abdi tak tukokke spaghetti, tak tukokke pizza, apa sembarang kalir apa sing mbok pengen ke tak tukokke kabeh ya. Matur nuwun Gusti Putri. Pizza lho, pizza, spaghetti tukono kuwi. Wah, awake dhewe yo mangan pizza, yo mangan spaghetti. Lho kok kowe duwe duit? Ah ngenteni sisamu. Le bojo kok. Ya wis iki seriune gandrungan Jo. Nih. Ganti seriune sing gandrung Wirat. Sejatine ngaku sing dadi pangeran kene wong ayu. Pangeran Diponegoro. Jare ngarep siji. Kok ngono imbah-imbuh. Wis kok tak patenane. Aku sengit nek kaya ngono. Jo. Ayo, ayo. Aku ya ora iso kaya ngono. Jo. Mari Jo. Modar kowe jujung, Mbak. Rasane jujung Mbak Lucy piye? Piye? Junjung Mbak Lisa nyeng. Penak. Penak. Jujung Mbak Lucy. Junjung iki waluh. Piye? Kaya bego sing pas sing petelane lho, Pak. Ret abote. Bobotmu kuwi pira to jane? Bobotmu pira? Jajal kene Elisa wis ketok moto 42 awakmu pira? Kowe iki yo salah ndelok. Aku bobotku yo 45 kacek rada lho, Elisa. 45. Kuwi kabeh taikune tok. 45 ki ngisore kene lho. 70 kene. 115. Terus dhuwur pol pira wi? Ora padha karo. Mulane piyayi makmi kaya Mbak Elisa diatur, awakmu ora jange mangkok. Wet. Ayo sak nembang sak. Ayo dirimu wae sing pantes dadi garwane Pukakan. Tenan lho. Nanonan. Iba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi Podang kuning kunjuk mitra kerja Babu Hanafi wonten PT Adikarya kadang-kadang rawuh. Bank BRI, Mandiri, BNI, sembah nuwun sedaya para kadang-kadang mitra kerja yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Terima kasih. Nggih. Podang kuning nyau. Buka saking Mbak Elisa. Digarap sing mat Mbak Elisa. Iya, Ngono tiba Mbak Lucy digarap cara jaranan. Oh iya. Cara sapi. Iya. esuk awane ngomah wis ora krasa
wis ora krasan lho Mas. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobang-mobang mitranya aku nginteri ora krasa esuk nganti wengi lho Mas. Eman yen nanti liya tanya yang lo Mas Sigit. Oke, bagus. Kleyang atas abang encok neng ngepang. Agak kadoman mati lo Mas. Sarwi ngoceh dheweke golek pen soal. Kuning agawe pikirku komeng leret ireng tak sawang tambah manise ibabunga ing aku nyanding selirane renak lho Mas. Ora bakal atiku kagiwang liyan lho Mas. Yen sipun kan tutut ati kapranan ora mendem watiku tak saya dadrak tak sranani tak pegat mulute. Ya. Wah, nggih. Luar biasa. Jaran lemu tapi jios Pak Igit. Kilap Lincah jarane. Nggih. Menika request saking Bapak Haji Hanafi kula mau podang kuning.